Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel aku, Rinda Iga. Makasih bagi yang sudah subscribe. Di video kali ini aku pengen jalan-jalan yang sawah, guys. Area pesawahan. Langsung ayo kita, guys. Wis teko area pesawahan. Wis nek sawah. Kahanane nek isuk sawah. Sabah. Guys, kita ngarit patani cik jagongan sik iki, saurenge ngarit. Ki arep ndelok sawah iki petani iki. Pak Tani. Ki karo Mbah No. Halo Mbah No. Halo Mbah No. Arep ngarit ta Mbah No? Ya. Oh, karo ngarit, guys. Ngaritne sapine. Sapine pira Mbah No? Loro. Sapine loro, guys. Ki arep ngaritne sapine karo ndelok sawah iki. Ya ngene iki lho, guys, nek isuk iki. Wong tani. Ki arep ngarit golekne pakan sapi. Hah? Ya. Ya, siap. Mas. Pakan sapine. Cik jagongan sik, guys. Karo ndelok sawahe sing urung panen. Aktivitas para petani nek isuk ndelok sawah karo golek pakan sapi. Urung panen, guys, ya. Panen. Terus libur, guys, ngairi sawah. Bapak cik jagongan. Cik jodoh jagongan. Makar ya, guys. Irung panen jadi para petani rong padha ning sawah. Ini ning bagian sawah. Nek musim panen rame. Kayak nyemprot neh, yes ngene iki. Panen jadi semprot ya ngene iki parine. Ben sehat dan lemu. Dipakan terus. Niki talokan. Terus ki nang sumur ya, guys. Iki sumur dienggo
ngairi persawahan bangun karo para petani. Iki enek wit kambil iki. Cek sepi, guys. Gak ini yorong panen kuwingke. Sumur. Kayak iki. Tinggo ngairi sawah. Yes, ini iki lho, guys. Suasanane sawah, persawahan. Urung wayahe panen. Lanjut delok sing sitoke, guys. Karo nang wit hutan. Singkat 1 bulan lagi, guys, panen. Sekitar 1 bulan lagi terus panen. Nek panen kok rame. Yes, enak sumurnya. Sumur ini, guys. Manuk. Ya, wit gedang. Yes, wit-witan ini. Witan. Iya sumurnya. Ning ndi iki sumur ngene iki nggo ngairi parine. Iya wit talokan ngene iki. Wit talokan. Terus ki enek angkruk nggo lungguhan, nggo layah-layah. Nek awan leren ngono kae. Nggo leren para petani, Pak Tani. Ngisor wit ngene kan ra enak adem, guys, karo leren ngene iki. Ning ngene iki. Dikei angkruk ngene iki nggo leren istirahat nek awan ngisor wit ngene iki. Ambruk iki, guys, parine. Nek bengi kayak gak nubar udan, wis ngene iki. Resikone petani iki ngene iki nek udan angin ngene iki padha ambruk ngene iki lho. Engko terus gabahe gak payu didol, payune wis rega murah ngono kae. Sengsarane para petani iki wis ngono iki. Engko urung parine dipangan anu pangan tikus ngono kae. Hama ngono kae. Regane wis anjlokne. Wis ngene iki. Curuyu-ruyu. Apik tetes, guys. Nah, pemandangane di area pesawahan. Wis ngene iki pemandangane, guys. Ya muga-muga iso ngobati dulur-dulurku sing lagi ning perantauan. Kayak ponak-ponakanku kelingan jaman dhisike nek dikongkon ngusung karo bapake Mas Adi, Mas Alek. Muga-muga ya iso mengobati rasa rindune kangen kampung halaman area pesawahan. Ya wis cukup sakmene ya lur. Iki jalan-jalan ning area pesawahan. Ndelok kahanane sawah iki kaya apa. Ya ngene iki
urung rame mergane ya urung panen kuwi kae. Ya wis cukup sakmene ae. Pan ojo lali dukung channel aku Rinda Ega. Ojo lali di like, di komen, di subscribe. Matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.